Ay, ay.
Hosya,
Susu ibu bergizi nomor 1. Susu mama muda manisnya seperti gula. Waloloe, waloloe.
omonganipun gunung-gunung digawe sawah kepriwe golek banyune bingung-bingung digawe susah kepriwe golek lakone abang maning ora lunturak sing ijo lunture putih bujang maning ora luyurak sing duwe bocor tau mulih gendhe calung tradisi Banyumasan pikiran sepramut dadi klangenan lenggak-lenggoke karo lembeane srekor soleh gawe krasa tiramane jarake melu kendangane kote-kote-kote-kot dalen-dalen-dalen-dal pancen sampai rasane pancen nyoto tradisi Banyumasane pancen pirang-pirang Banyumas dadi jepate kudune diuri-uri pamrih kudu lestari Samong alaik papat saya bulet pinokoten son cobane kabulangake bangsalan ala son cobane kabulangake bangsalan suket latar celulang ciut kodonge aja drengki wong urip tunggal sebumi aja drengki wong urip tunggal sebumi gendhe calung tradisi Banyumasan pikiran sepramut dadi kangenan lenggak-lenggoke karo lembeane srekor soleh gawe krasa tiramane jarake melu kendangane kote-kote-kote-kot dalen-dalen-dalen-dal pancen jangkep iramane pancen nyakep tradisi Banyumasane pancen pirang-pirang Banyumas dadi jepate kudune diuri-uri pamrih kudu lestari Assalamualaikum kirim salam para priyantun ampun celah ampun ketun tresani bunganipun cocot mati dilan bahkan kuyapun iki wis pancine wong urip ning alam donya wajibe bangun praja aja nganggo sing prasaja kudune aja ninggal sopan lan kesusilaan nyatane besok gede mesti ana bawalase nyatane paribasan wong urip mau mampir